Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para suding reh budaya karana luhuring budaya dadiya ukuraning jiwa jawi. Para pinisepuh, para sepuh ingkang tukula pekteni sarta ingkang sirya dandene para pabrayan. Para tamu kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan saha winengku ing karahayan. Kanthi sewilasaning Gusti ingkang Maha Kawasa, kawilujengan katentreman saha karahayan. Mugi tansah nyalira para tamu dalasan kula mapan wonten Pendhapi Agung panjenenganipun Bapak Suratmin Ibu Tri Marsini ing Ladan Putat RT 7 RW Gangsal Kelurahan Keyongan Kecamatan Nogosari Kabupaten Boyolali. Ginaos kepareng siaga gati sami geng diri kadang-kadang solo organ album musik niki saking Ladan Kanoman ingkang dipun mangarsani kalih kadang kula anem Raka Mas Popop Setiawan. Dene siang mriki sowan wonten ngarsa panjenengan sami tasanes nuhoni timbalanipun Bapak Suratmin sekalian. Kinen angregengaken anggenipun netepi saperangan darmaning asepuh nenggih mahargya putra putri ingkang sesilih retnaning Ayu Siti Nur Hidayah kang wus kalampahan jinatukrama dene Bagus Manan Raharjo. Putra turunipun Bapak Joko Raharjo Ibu Surip ing pidalem saking Rejosari. RT Gangsal RW Tunggal Kelurahan Glonggong Kecamatan Nogosari Kabupaten Boyolali tasih kalebet wewengkon Surakarta dening Rat pamila sang mriki solo organ alba musik marak sowan kinen song lelipur. Namung apabila samangke sowanipun kadang-kadang necos lalangan katur para tamu. Lagu-lagu dumateng keluarga Ageng Bapak Suratmin sawarga ing Ladan Putat ngriki kirang halu Suprono lumantar kula tansah mawantu-wantu nyuwun lumuntuning sesamudra panging sama. Lantan kentun nderek ndedonga katur dumateng penganten sekalian mugi-mugi nyoba badhe mangun bale wisma lelumban wonten ing bebrayan agung samangke saged runtut atut pindha mimilan mintuna. Lan mugi tansah pinayungan nugrahaning Gusti ingkang aljud wahyu jodoh kang sejati ing tundhange samangke penganten sekalian saged amanggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Para tamu kakung wa putri boten prayogi menawi kula matur kathah dene semanipun kadang-kadang solo organ album musik yang mriki nganti boten cacah Dwi Swarmati wonten diajeng Ratna wingking saking Ladan Ngawi Jawi Wetan. Kalajeng ingkang angka kalih wonten diajeng Nindi wingking saking Ladan Boyolali tersenyum. Pramila saking menika para tamu wilujeng siang. Wilujeng lenggahan kanthi mardikaning panggalih. Sedheratan jumenengipun kalih Swarmati kadang-kadang alaba musik kepareng badhe ngaturaken salam pambuka katur para tamu. Nuwun.
tipis kan wis banyu kan wetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani ateko ninggalake aku asuwung jroning uripku yen ora nyanding sliramu. Tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembangan aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bakal ilang. Matur nuwun Dek Ratna Sonindi sawetawis kepareng aturaken